Ini punya bunga ora itu nyetrum anak dewi nyetrum. Rampasi. Itu nang kali balik pas ini. Apa nek Pak Bowo? Pak Bowo iso rampasi strom aku salah strom iki. Kena meneh le ora ngerti. Malah kena. Ora ngerti Mas, nek iki yakin, aku yakin iki Mas, aku ora ngerti nak mangan. Teko nyantol dhewe wae. Lho sakmene Mas dungdeng ya to. Wah, wis ngomong Pak Bowo sik neh lek. Ben ora ngerti aku. Oh, umpane sak kepel. Alah ras itu. Kena malah kena to ras di sebelah, arep di sebelah ora kan ora tegel malah kena nyantol dhewe. Wah ya wis ra apa mang njaluke melu aku bali kok tak lebokke. Jan Rene yo sebelahku iki lho. Ora wis to, percaya aku gelo. Lho, agale kalem aja ucul mesakno aku nak ucul Pak, mesakno aku. Lah ya to. Iwake nak disambat ngono iki ngerti Lek. Sambatan iwake so. Jan Pindah lore iki sip ajar sik. Malah ucul. Iki mastere kurang tetek ya Mas ngajari iki. Rada grogi di nganu ora di apa sporteri wong akeh iki. Wah wis jane ya lumayan ya Mas. Yae lho iki aku ora ngerti lho kira-kira iwake. Nggih. kancen di Tigang nyari rada dawa nggih biasane. Kena meneh malah ngenekan malah kena iki piye to ki wak iki jan. Wah. Ra bener Pak niki wae. Wah, ora sengaja tenan iki ya tetep tak lebokke cilik iki anu ora sengaja. Wah, jan. mancing lele. Pengen sekali-kali ngrasake mancing bengi. Nggih to, Pak. Hah? Ya diomplok-omplok tok. Lek berat lek. Hajar sik lek. Sik Mas. Kancaku yo. Gelu. Kancaku. Sepiro lek. Wah, jos. Jackpot. Jan berote ra sempat kesoting Mas. Aku yo pas strike soalnya Mas. Wah, sip. Di nganu ndase sik lek yo. Pancing gede apa pancing cilik ngono Guran. Nggih. Pancing gede ya wis. Makani.
Ulah kena nek iki. Mosok wit mau ora kena. Lho ngosik. Aja rono-rono brote aja ado-ado. Lah ya to. Wah, jan. Wah. Rada nah, ngono. Oh cedhik iki Mas, ora usah dada Mas. Lah, wah cedhik ya tetep dunggahke wong angel munggahe kok wit mau kok. Bukannya aku sing mau dirine sih. Lah salah angel kenone apa? Berat naik iki Mas. Kalem, aja usul wak mesakno aku nak usul. Aku nangis lho, Wak, aku nangis lho. Lah ya ta. Jan. Lho Mas, dung dieng ya ta. Asik. Ini spotnya ya Mas. Ini spot bagus tapi belum mau makan tadi Mas. Ini pas kemarin ketika belum tertutup ini bagus Mas spot ini. Cuman ini sekarang ketutup ini, jadi tidak tahu belum mau makan lagi. Ini tandanya ini Mas, len nih. Sip Mas. Ini di depan kita itu teman kawan kita Master Dodo. Seberang kiri itu orang jaring nelayan Mas. Saya Pak. Oh, nggih mbok menawi kadose kok mbok nyeblak lho. Wis matuk. Niki ajeng genduren sih. Lah pripun mboten mangkat genduren iki ndak pripun e? Kloren Pak nggih. Kita mau genduren dulu nih Mas nanti. Ya jatah genduren ya genduren, jatah bubuk ya bubuk, jatah mancing ya Lek ya. Betul. Untuk piro nang? Oh, rung entuk angel ya. Nah, ini kita bablas lurus ndak apa-apa Mas. Tapi enak sini nyantai nyaman. Ini biasanya kalau ndak ketutup lumut lumayan nih Mas spot ini Mas.